sepisamu hamung tansah katulung wayanganmu dene mas mengayu lali tanpa solali saya anggap nurut siteng ati melewane wong manes tansah kumandheng telang netro opo teko sira limas cipoen janji misake tresna jati lamun mengkono piye katresnamu mongko nimas katresnanku bebasane tan bisa tinuku sondong lawan prasetyanku korban jiwa raga Alhamdulillah kanugrahan iso pepanggihan malih kali dulur-dulur Desa Ngguwa ya Pak. Spesial RW 5. RW 5 iki luar biasa. acarane apa? Memperingati tahun baru sing wis kedaluwarsa rong dina. Ora ana kok kedaluwarsa kok kaya panganan ae. Lah saiki tanggal pira? Tanggale 3 ndelalah isone tanggal 3 jane peringatane tahun baru malam tahun baru. Mergo ngenteni ketoprake, Pak. Oga. Lah perkarane apa kok lagi digelar saiki? Mergo nek saiki ora ngarah udan. Ora udan. Ora udan nek tahun baru dresir ra umum kok. Ngono ya. Iya. Ya ora ketang iki tanggale tanggal 3 lagi digelar ora dadi ngopo. Lah sing penting awak dhewe wis seneng ati ditimbali dulur-dulur Ngguwa meneh. Ayo. Dongakno muga-muga masyarakat Ngguwa kene sedaya pinaringan rejeki ingkang kathah, pinaringan rejeki ingkang barokah. Amin. Diwenehi kesehatan. Amin. Wong wedok-wedok sing urung duwe anak tak dongak-dongakno ndang duweni anak. Amin. Mergo wong omah-omah iki anak iki penting lho, Pak. Penting. Wong wedok nek ora duweni anak Ya. iku iso ndadekke mbubarke wong omah-omah. Ya. Mergo wong omah-omah iki sing dinteni momongan. Anak. Kaya bojo mbiyen ya angel duwe anak ngono lho. Angel. Ning saiki anake bojo pira? Aki 6. 6. Lho jare 7. Mati sita. Mati kersane Allah. Gak ana ndase. Lah Allah Gusti. Lah wong bocah kok ora ana ndase iki piye? Lah ning jero wis diasem-asem usus. Nggih saestu, Bu. Pak Sendor niki mbiyen bojone angel duweni anak. Anak. Ning bareng tak kandhani, alhamdulillah saiki anake akeh. Akeh, Bu. Wong wedok nek kepengin duwe anak carane ana loro. Loro. Siji lewat medis. Medis. Loro lewat alternatif. Alternatif jalan tol. Lho. Ora kok jalan tol. Lah kowe mbiyen lak tak kandhani ngono to. Pak Sendor kowe ndang duwe anak akeh.
cara iki gawenen nyatane bojomu saiki anake ya akeh. Anak akeh wong aku ora tau ning omah kok. Lah iya nek liwat medis mau kan ning gone dokter. Dokter. Kowe ngerti dokter apa? Dokter hewan. Lho. Kok ning dokter hewan ya ning dokter kandungan to ya. Lu dokter ning kandungan nek mriksa piye wong dekne jen ning jero weteng. Lho. Maksudnya iki dokter kandungan iki ora kok bayine mriksa dokter ora. Lah jare dokter kandungan. Maksudnya iki kandungane dileboni dokter ngono lho. Lho. Oh. Dadi mriksa ning jero kandungan terus doktere bandulan usus. Aduh iki kleru neh iki. Maksudnya iki Ya. dokter kandungan. Lah bayine iki lho bayine. Dalem sik. Disawerace. Iki mang sing njaluk aja digondeli. Durene oh ya durene ning kono. Gak apa-apa. Ah, simpen sik kono. Monggo matur nuwun nggih Mbak sing ajeng mbutuhake ngaturi Aceh. Sak dombol 7.000. Aja digondeli. Dodo ya. Iku ana durene apa ora? Ana niku alhamdulillah. Duren iki termasuk senenganku dibagi-bagi sih Pak. Baiklah kono Pak. Wah nggih leres. Kuat ta? Kuat. Nggih matur nuwun. Wis mbok bagi Pak. Wis ben ditum sitok-sitok ndara nyandak. Nah, sampean pun gadah momongan dereng. Alhamdulillah muga-muga keluargane sing urung duwe tak dungak-dungakno nang duwe. Balik sing tak omongno Pak, Apa? mulane nek pengen duwe anak siji liwat medis, carane ning gone dokter kandungan. Dokter kandungan. Lah sing nomor loro liwat alternatif. Liwat alternatif. Carane ning gone dukun. Oh. Diurut kaya bojo mbiyen wis diurut nyatane ya anake akeh. Iya. Petinggi sik, Bayan, Sarto. Tengan kami tua. Mulane anakku kaya tontongan. Wong sing demeng di sarekat. Lah ya diurut wong akeh. Iya wong aku iku ya gumun. Gumone piye? Lah anakku akeh gek nek sing rupane kaya aku. Sing Lah ki rumangsa gawe apa ora? Ya mbah wong kiwa tengen kuwi wong ganteng-ganteng. Aku welik masa anakku ganteng aku ya bingung. Ana sing kaya rupane petengan, ana sing kaya rupane bayan. Sing cilik dhewe iki malah loro langsung brol malah kaya kami tuwa. Engko bojom nang didemeni kami tuwa. Yo ben apa-apa angger gelem ora masalah nah aku. Lho wong iki piye bojone didemeni wong kok diben? Lho timbang digethingi malah ora duwe kerukunan karo sama sarara kakak. Ora duwe kerukunan karo masyarakat. Lah iya karo tangga kiwa tengene malah ora rukun ya ben didemeni gak masalah wong sing penting aku duwe anak. Ikhlas kowe. Lho lila nyatane bojoku saiki anake mbru. Sapa sing wong kene arep melok? Wong edan bojo kok ditawak-tawakno. Lah bojo iki padha karo garwa, Pak. Garwa iki sigaraning jiwa. Gedene cilike didemok, gedene digonjak, direwangi utaing sego pecel. Apa to kae? Ramudeng aku. Utaing ludira tetesing kukilo. Mulane aja mbok tawak-tawakno. Bojo kok direwangi ngono lha nek saiki tak umpama. Direwangi tenanan dal-dal dalah ndekne niat. Ora beda kaya iki mau. Apa? Iku Ndara Bencong Sari. Lho, Ndara sapa? Bojone Ndara Penewu Sukmayana iku lho sapa lek? Nek Penewu Sukmayana iku. Sukmayana kok sapa nyana? Iku Kencong Sari. Lah, iku jajali tiwas dibelani malah tempe isine lemper. Maksude Dulure ipe ameh dioper. Alah, perkara kuwi. Iya, nyatane nek tak tiwas tak belani nek kono terus menikung dari belakang, aku tidak kuciwa. Gak isin. Ngono cono bojoku lha kono ora do glenik-glenikan.
Wah iya ya. Nah aku garwa ora sigarane nyawa. Lah nek kowe garwa iki apa? Sing lanang sing wedok begar sing lanang dawa. Sing lanang dawa apa kuwi? Ku tak tutuk ndiasem mencong. Sing lanang nek dawa iku. Maksude ku dawa. Lah ya dawa, ya ngene wong lanang nek ra dawa wedok ya mah. Lah sing ndek ya ana nek dusel-uselno itu ya kena. Iku apa? Iku apa? Pikiran goblok. Loh, dadi sing dawa mau pikirane sing ndek pikirane nyatane diusel-uselno dinekat-nekatno ya kenek omah-omahe ya ora ana sing congkrah. Lah saiki sing lanang pikirane dawa, sing wedok kudu begar. Begar apane? begar apane? Begar ngono. Berarti begar iku lek kowe ku ngono aku ki cah cilik mbok aja dijak rembukan ngono to, Pak. Cah cilik kok ngetengi wong pirang-pirang niku anak-anak. Diampot aku lo tau ngetengi wong kapan? Lah tahu kok gak? Ora tahu. Ora tahu ya jomreng-mureng kok. Lah ora begar loh, mingku pola ya kenek, ora beda dawa terus cilik diusel-uselno ya kenek, najano iku ora begar, mingku pola ya kenek nek kuwi niat. Ora iku sing begar apa ya, Pak? Begar atine, nalare, sabare, najano kesabarane mbok sithik, ning nek niate kepengin selingkuh, ora ana dalan, ora ana mokal. Ora beda kaya garwane Ndara Penewu, wonge sing lanang ya wis ganteng, duwe jabatan, duwe pangkat, duwe kawula akeh. Bondo donya ora kurang, ning nyatane roh sing enom ya seneng neh. Wah iya ya masuk akal ya. Alung duwe bojo tuwa-tuwa lah kena ragatane gampang, wedhus ora ngambut. Layak bojomu ben elek. Lha aku cara kon milih tahun saiki upama pemerintahan saiki karo pemerintahan zaman Pak Harto, milih zaman Pak Harto aku. Bento nek aku ya milih zaman saiki. Lah kowe mergo enom. Lah nek aku ya milih zaman Pak Harto wong aku jeh Joko. Nek saiki aku wis remuk bojo kowe, aku ngene iki lho dirusak karo wong wedok. Cetane ki pengen balik dadi nom. Nom lah ya rekoso saiki ya. Cah nom saiki iki kudune duwe pedoman, duwe apa jenenge paugeran. Paugerane Suatu contoh kaya dulur-dulur RW 5 iki. Iki nek gak sayuk rukun guyub rukune ora bakal iso memperingati tahun baru sing tumiba dina iki nanggap utawa nggelar kebudayaan Wahyu Manggala sing kapatah utawa kesiraman sampur kongkon ngibur dulur-dulur ngguwa khususe RW 5 kene. wah pancen luar biasa. Kerukunane iki perlu kita berikan apresiasi. Sukses selalu untuk warga masyarakat gua. Neng nek mbok pikir-pikir ya Pak. Nyapa? Kejadian demi kejadian. Kayak contoh bojo lunga, bojo dicolong kanca, dicolong uwong. Iki asine ya gara-gara lagu. Kok iso? Lho iya, lagune ya ana lho Pak. Kowe eling lagu mbiyen sing judule gara-gara bojo lunga apa ora? Rada eling, rada lali aku. Sing ngene kae lho Pak. Nane nane nano nano. Nane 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 nano. Nane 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 nano. Mergo nonone kurang nono. Lho, iku apa ya? Suruh sapa? Lagune iku. Gara-gara bojoku lunga. Awak iki tambah nelo. Jebul eling kowe. Aku dadi lali neh lek mbok sentak. Lho aku ki saking senengku mergo kowe ki eling. Yo eling-eling tapi kok mbok sentak kaya wong adan ae. Ayo dinggo duel nyanyi wong loro. Duel nyanyi wong loro, duel iki jotosan kok. Nyanyi wong loro iku lho Pak. Duet. Duet tok nyanyi wong loro. Duet iki ra sing dipangan ning ilat ireng-ireng iku. Duet. Duet iki ra didol bakul-bakul es sing sak gelas 5.000-an iku. Dawet. Dawet tidak sing dinggo renang wong wedok-wedok iku. Cawet. Wong wedok-wedok kompake. Cawet iku rak ning sing wedok wedi terus gamblok sing lanang iku ngawet. Nyanyi wong loro. Saut-sautan. Ya. Gara-gara nek aku wis nyanyi gentenan lho. Oke. Nah aku nyanyi ke bengok. Ya. Gara-gara bojoku lunga. Ha.
Gara-gara bojoku lunga. Walah yo bayaran 300.000 kok memeto sirah. Lah timbang kowe kok malah bengok heh iki ana apa? Lah jare mbok kon bengok. Maksude bengok ya aja kok ngono ah, Pak. Sing ana kata-katane. Ya maksude iki Bengok sing ana kata-katane. Oke. Bojoku lunga menyang Hong Kong. Jual beli ayam kampung dan bebek goreng. Kowe iki jare arep dagel apa bakulan? Lah jare nyanyi sing ana kata-katane iku ndak kata-katane. Maksude iki ya saut nek aku nyanyi. Saut. Oh iya. Gara-gara bojoku lunga. Gara-gara bojoku lunga. Oh, aku ndek bapak iso koclok ta ya. Cangkemku kok mbok saut iki karepem piye? Lah jare mbok kon nyaut. Maksude iki nyaute aja nganggo tangan tek ketek. Ora nyuk munyuk. Lho aku anake mbundang munyuk. Lah aku paham bondang ketek. Anake munyuk. Bapake lah mbokku apa? Gorila. Gregeten ae. Maksude nyaute aja nggo tangan, nganggo cangkem mudeng. Iya. Panik duren ambune ngene. Gara-gara bojoku duren. Kok duren? Kowe iki marai ngomong duren kok. Lah iki gara-gara bojoku lunga. Nganggo cangkem lho ya. Lho wong iki piye? Tulung aku arep diperkosa diangkrek. Diperkosa ya ora iso nek kowe paling ya ting ring ting ting ngono. Lah aku kok malah mbok pajangi. Lah jare mbok kon nganggo cangkem. Angele maksudnya nganggo cangkem ki cangkemen nyanyi yo. Oh iya. Gara-gara bojoku lunga. Jual beli ayam kampung dan bebek. Nek gregeten tak dilat siramok, Pak. Kayak kaos lu. Pentol apa-apa kok. Lah kok sirah kok mbok dilat. Maksudnya gentenan, nyanyi nganggo lagu iki. Oh lagu iku mau. Gara-gara bojoku lunga. Awak iki tambah rekoso. Turu ijen tanpa kanca. Wayah bengi nandang loro. Kok iso, Pak? Ana golek sego sak pulukan angel ngene ra. Ning jenenge wong awak dhewe dagelan, seniman. Lagu ya kudu digawe parian. Parian apa? Lagu ki iso Pak dienggo parian. Mosok Dina iki ramene ngene. wong guwa sing duwe gawe. Apik. Gawene nyukuri taun barune. Didongake akeh rejekine. Amin. Bojoku lunga ning Malaysia. Ayo apa? Ning Malaysia dia bekerja. Banyak uang nyukupi keluarga. Tanah dan rumahku di mana-mana. Asik, kowe kaya iso ae to, Pak. Golek sego sak pulukan kok angel. Lah ngene iki lho, dagelan ki parian Purwakanti. Purwakawitan kanthi tiba mburi. Ngarepane A, nggurine ya A. Ngarepane I, nggurine ya I. Bojoku lunga ning Singapura. 3 tahun manukku nganggur. Wong edan gagah. Lah nek padha ana parian nganggo manuk. ya terai yo tenan 3 tahun mau bojoku ning Singapura nganggur. Aduh ya. Ning aja manuk apa Pak liyane ah. Yo terai or kok ora. Sing penting or ya. Iya or. Bojoku lunga ning Singapura. 3 tahun manukku nganggur. Turu ijen mingkar-mingkur. Waya kudu terus tak kukur. Aduh. Siapa? Lah wong mbok kukur terus. Lah ngapa mbok kukur ambek geceko watu ae? Lah tau tak kukur malah siset kabeh. Oh kok iso. Piye Mas? Ndadekno. Niki tiyang mriki nggih.
Tiang mriki niki. Tiang mriki niki. Heeh. Oh iya Pak, nggih sabar Pak. Aku ora setring mang joget mung wedok-wedok ngantek kemeng ngono kok gak iso. Ah, iki mapan kebeneran. Lah iya. Ana bintang tamu. Ana bintang tamu. Tak jupukno penyanyi kondang saka Jawa Timur. Sapa kok penyanyi kondang? Kowe ora ngerti ning mburi mau? Sing dekem kaya ndok bebek mang. Bintang tamu lho, nek suara kowe pedhot karo bintang tamu iki. Yo pedhot kaya leangan ae lho. Kita panggil bintang tamu kita di sore hari ini, Mister vokalis dari Jawa Timur. Siapa dia? Bro Joluwo. Loh, kok iso Bro Joluwo iki lho? Lah bintang tamu Heru Sariman. Oke. Alah. Aku wis seneng ora mau. Bintang tamu raine kaya nyambik. Iso ngenyek wong iki lho. Rupa iso kaya garangan no bintang tamu mang piye wong kene nek jupuk. Ngene kok mbok nyek kaya nyambik iki piye? Nek iki ora nyambik to. Aku iki ning guwa wedhaku tak kandeli lho iki. Ben ketok barek mbok arani nyambik iki lho. Apa wedam? Wedhaku kandeli. Lah rupane kok malah kaya wong dijotosi biru ngono. Aku izin Ariman, Ora usah lho. Oh, gregeten ae. Sik jejer wae jejer. Ayo Le, sapa sing butuh lato-lato? Bapak Ibu menawi badhe dahar pentol bakso monggo. Wan pentol bakso nek nggonku kadang ijahi nok iku lho mesti mukok. Apa ora tau sampunan nek Man. Aja meneh kowe bojo kowe tak kelone mutah-mutah. Wong ngenyek wong wis rupamu elek karo aku padha elek ya. Man Sariman. Ada apa sih? Wih, gayane Semangat aku dijak manggolo iki. aku tak takon karo kowe. Iya. Ora ngono lho, kowe kok melokane to, Man. Lah aku gawe ganti ketoprak. Lho, lah jare kowe tau duwe ketoprak. Entek wis tak doli kabeh. Wong iku ketoprak ora warisan ya ngene iku. Aku maca neh iki kok. Maca dhewe kok. maca nek golek sing laris. Lah piye wong bojoku yo bayar bang mekar, bang setan. Lah aku ora melu terus aku bayar nganggo apa? Nek bang mekar cek kena semayang bang setan lho tunggone ngantek magrib tak omongi kowe. Lah kok iso? Lah ora lunga-lunga bojoku ati karo kudu kendhat ae kok. Loh, Papa, itu lo bang setan mengenteni. Alah basa kok mengenteni. Ngenteni iki lho. berarti bojomi ngenteni bang setan ngantek ame magrib. Ngantek magrib. Sebabe apa bang setan kok gak lunga? Sebabe apa? Mergo ngenteni pakane setan. Mula Bojone iku, bojone sing nunggoni iku mang lho, Pak, iku bojone setan ya? bojoku. Lah iya, bojone rak bojone setan ya? Lho, berarti aku setan. Lho, aku ora omong lho, Tak bacok iku ngarani wong kok. sing aku kecil lho. Syukur alhamdulillah timbali dulur-dulur gua. Sing nimbali kowe sapa? Aku mangkat dhewe. Lah iya Tek, kali syukur alhamdulillah ditimbali. Bocah kok pede. Iki sing ditimbali Wahyu Manggala, pimpinane Pak Mogol. Aku karo Rocky wis anggota. Kowe iki lho sapa? Aku mau kok melu barang mau. Lah iya kok kowe muni syukur alhamdulillah ditimbali. Aku mau kata terkei mogol ya cah. Batinku aku ki ben. Wah, berarti lek tar tukang dekor mau sing salah. Kok ngono? Jane kan ameh ngunggah ondel-ondel ceneng sak, delalah kowe turu ning dhuwur sak darani ondel-ondel. Metu yo kok bengi. Iya toh. Wayah ondel-ondel ya ini melok metu lah apa? Masa aku dadi setan-setan ketoprak. Lho tak kok ibu-ibu Mlete pe anggota aku wong ora anggota Mesakno, Pak. Mesakno. Ora masalah, aku tak mulai aku. Aja pure. Ngono kok pure to, Man. Man nasibmu mleman. Yo ngene iki aku ning didinyek wong pe seranti ketoprake. Lah mbiyen ketoprakmu iku duwe anggota apa ora? Anggotaku ya akeh kaya ketoprake mogol. Lah kok ora payu? Mau anggotaku dicekek corona sito-sito. Yo sabar. Aku ngene iki tak melu-melu main ning kene aja mbok sia-sia ndor-sendor. Ben melu ah, Pak. Sing nyonya sapa? Karo kancane iki sing rukun. Aku yo ora nyonya wong aku nek ron biasa kok tak malah mbayangno ndasku dhewe. Karo saudara kembar iki sing rukun. Ora kudu. Aku mau padha sendor bae. Aku yo buka. Ya Allah Gusti. Dulur kowe aku. Lho, ya malah atraksi kowe. Saking nyawang aku lho kate geblak.
Yo wedi perkara bang setan iku mau. Roh aku ada geblak iki. Ya Mas Hariman, oke, kita menghibur dulur-dulur RW 5 khususnya. Kok bengi ditata sing rame? Ditata sing rame mergo Gawe sing iki spektakuler. diseneng-senenge. Kok bengi? Suwunane dulur-dulur wedok mau ana ije eling apa ora kowe? Apa? Lagu apa mang jalukane? Napa Mbak endi Apa, ta? Mak? Oh gak kowe sing ngekek duren saiki lho. Oh aja digondeli. Aja digondeli aku, sing gondeli sapa aku mangkat lene ya ora bojoku gondeli ora kok. Pulau-pulau wes bejaku. Ya dek ya bersama Wahyu Manggolo tetap jaya. Oke. Nek aku dijak terus lho ya. Dijak terus man, dijak terus Dijak tenang. terus ya akan dijani lho ora jamu bojoku. Iwak cucut dadai kreneng kebacut-bacut kowe tak kampleng. Ki piye lah ya? Lha kok aku iso beker-beker. Aku apa? Ah Mas Rokim, Mas Rokim. Saya suaranya apa? Kita persembahkan dulu untuk yang di depan panggung. Oke. Dikasih dangdut apa campur sari? Dangdut Ayang-ayang. anyang-anyangan. Ayang-ayang. Anyang-anyang. Apa Mbah? Ah, diwene campur sari sing anyar ae. Oke, Ayang. Pak manut. ayang-ayang wis kawak Pak gendi sing anyar ae. Di sing anyar Puspita Nolo, Mas. Nah. Puspita Nolo. munggah ayang-ayang. Pokoke tayu Pak. Puspita Nolo Mbah. Eling-eling anu karo Bu Sinden kok jajali dikai saweran Puspita Nolo. Bersama diparingi duren karo Nolo. Wahyu rambutane Manggolo. udah mbok pangan no rambut. Apa? Aku nyanyi ki iso, kata-katane wis ora iso. Sini sayang sini. Lah lagu iki sing anyar kata-katane iku. Putuku nusal, putuku. Man wedi wedi nek mbok untal. Lah aku setan kok piye kok. Bae golek dhuwit ya Le ya. Saurunge nyanyi Ya, kowe Mbok. sing dadi MC. Siarno. Iso nge-MC apa ora kowe? Menyek, sendor entek musawah. Jajal kaya Baiklah saudaraku, untuk sore hari ini Oh, bersama Wahyu Manggolo. Saya tapi kalau saya jatuh tinggikan juga dikit. omonganmu ku omongan apa to? Ya kuping ngomong surat Sing arep nang aku percaya ndungu baik hadirin semuanya ngono. Percaya aku. Sing mburi ngomong kaya wong kontal lho. aja cakepku prongos kok. Ayo Baiklah saudaraku untuk sore hari ini bersama Wahyu Manggolo saya tampilkan artisnya Pati Jawa Tengah coy. kowe hebat. MC tenan. Terus man. Ini dia. Man, jenenge MC iki ben ketok manis. Iki gen ora kereng, kudu diselengi karo bojo. Oh ngono. Iya. Baiklah saudaraku untuk sore hari ini saya tampilkan dari artisnya Pati bersama Wahyu Manggolo. Apa kau udah beli? Kakean guyu. Cari pokoknya kayak guyu. Sing cekak guyune. Rocky Meru nyanyi. Wes bar. Duh. Cari sing cekak. Ayo Man, pamane kowe ning kono jajali. Oke. Para hadirin rin semuanya nyanyi. Yang akan kita samplok bareng-bareng. Samplo nyonyor. Kok samplok? Kita sambit. Sambut kok sambit. Oke, yo. Vito. Puspito Nolo. Lagu dari Mas Rokim Sanjaya. Suara apa ini kan? Ya nih.
katonku jiwa katonku manis segar lan melati renung